blegegek ugeg sadulita mel iki ora pangling anak-anakku sing wis padha sowan ngersani wong tuwa Nalagareng padha kanthi harja sapraptamu tole tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra pun Nalagareng kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama semban kula iya cah bagus tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya Nalagareng kula pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula Rama Semar ya diprayogakne nggonmu sowan ngersaning Bapak sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Nalagareng Bapak Semar Petro slamet sowanmu neng Karang Kadempel tole wilujeng Pak bekti kula kunjuk ngersanipun Bapak kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih Pak iya tak tampa anakku panenggak Petruk kanthong bolong ora liwat pangestuku Tampanana tole kula pundi nggon jimat paripin dayana ning kasantosan diprayogakne anggonmu sowan ngersaning Bapak sampun boten kirang prayogi Pak anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar sesembahan kula inggih tiyang sepuh kula Bagong anakku ragil sing bagus dhewe padha kanthi harja sapraptamu Bagong pangestune Semar wilujeng bekti kula katur nggih Bapak Semar iya tak tampa cah bagus pangestune Bapak Tampanana kula pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan diprayogakno anggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi Bapak anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar wonten ing Karang Kadempel Bapak Semar iya mestine do kaget ora kaya adat sabene anak-anakku tak lumpukke ana ing Karang Kadempel ndadosaken kejut raos sing manah kula sajake badhe wonten wigatos ing badhe dipun ngendikaken Bapak ingkang tinampi dhateng sangganipun para putra menawi kepak-kepak kawareng-wadaring kathah rasa aneh-aneh to reng kuwi iki kaya sok sowan ning kraton wae ya tata kramane ya Truk kepareng ambabarna ingkang sejati kula nedya nglungaken jangga nilingaken Karna Mastuti sabda panjenenganipun Bapak Semar Badranaya semantun ugi kula nyadong dawuh Pak enten rembag napa nek dipun parengaken Petruk nyadong dawuh upami wonten ribet mangke sak gaduk-gadukipun Petruk saged ngudari ribet penggalipun Bapak enten napa Pak menawi Bapak kepengin gadhekaken sertifikat umpaminipun Bagong ya omongane kula sagung lantaraken Pak kula gadah channel ingkang bunganipun namung sekedhik nanging menawi mboten menika ing dados wigatosipun mata-mata sababipun Bapak ngempalaken para putra kepareng ambabaran ingkang sejati kula nedya nglungaken jangga nilingaken Karna Mastuti sabda pangendhanipun Bapak Semar Badranaya sepisan nggonku nglumpukke karo anak-anak ki sejatine ming pancen kepara nyata aku duwe niat duwe gegayuhan ngelingi yen to aku ki dadi kamituwaning padukuhan Karang Kadempel mongko umurku ki wis tuwa aku ki wis ora iso diitung umure Semar kuwi pira lehku dadi dukuh ana ing Karang Kadempel kuwi wis pirang-pirang periode nganti saiki tak tawakke ana ing Karang Kadempel ora ana sing sagung ganti kalawan aku mula tekan dina iki masyarakat isih percaya marang Semar Badranaya nggih menika mujudaken satunggiling kanugrahan lho Pak mboten wonten ingkang wantun ganti dhateng Bapak menika ateges Bapak menika mboten tergantikan
utawi bapak menika anggenipun ngesui para kawula menika lair batin lan tinresnanan dening para kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Terus kersane bapak, kene rada nyaket sik lit padha lungguh. Aja sepaneng, aja saklek. Iki ming rembukane wong tuwa karo anak. Aja nganti ana rasa sangga runggi sing kepenak, sing semeleh dhisik atine. Mengko ndak malah duna dungkap ngono bakal nampa apa sing dikendikake karo bapakmu Semar, Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ya kuwi manunggalake rasa, manunggalake sedya para kawula sak Karang Kadempel supaya cancut gumregut rumangsa minangka dadi jejer putra bumi Karang Kadempel kudu gelem lan kudu sumadya mbangun karukunan katentreman ana ing Karang Kadempel. Sabab tumrap bapakmu Semar Tole sing jeneng wong urip ana ing alam padang kuwi tentrem-tentreme ku yen sumanding sedulur, sumanding sanak kadang mitra kawruh. Mongko srawunge ya apik, srawunge ya becik. Yen srawunge apik, srawunge becik, tur akeh kanca rowange, barang sing angel dadi gampang, sing abot pekasan dadi enteng. Ning kosok baline arep numpuk brana picis, numpuk bondo nganti sak gunung saumpamane, nek ora tepung karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparuh, uripe ora bakal kepenak. Pesasat jagat iki sepi sepen ora eneng menungso. Nggih. Mula srana wewangunan ingkang bakal tak wujudake mau ya kuwi wewangunan batining para kawula. Ingkang ora ngerti dadi ngerti, ingkang ora tepung dadi tepung, pekasan wong sak Karang Kadempel padha rukun. Pamrihku apa? Apa-apa kuwi ginayuh saka ingkang cilik. Ora ana adaan tumuli dadi gedhe, merga yen tumuli dadi dhuwur utawa dadi gedhe kuwi gampang nggone mbledhos. Yen tumuli dadi dhuwur kuwi gampang nggone bakal tiba utawa rubuh. Mula dasare kudu kuat, dasare kudu sentosa. Yen arep iso dhuwur ya kudu alon-alon nggone munggah saka ngisor tekan dhuwur, kudu setapak, kudu sak jangkah, ditambahi sak jangkah meneh wekasan tekan dhuwur. Yen arep tumuli dadi gedhe ya saka cilik saya gedhe lan tumuli dadi gedhe. Kanthi cara mangkono kabeh bakal awet. Kaya tentrem ingkang bakal tak wujudake ana ing Karang Kadempel. Tentreming desa Karang Kadempel tumular ana ing desa sijine. Tumuli-tumular dadi desa sijine, tumular menang menyang desa sijine, mengko dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi tentrem, 2 kecamatan, 3 kecamatan gedene dadi kabupaten. Nggih. Yen sak kabupaten bisa tentrem, wekasan tentrem mengko bakal sinandhang dening praja Ngamarta. Negara ingkang adil, makmur, warata, tyas bagya mulya. Napa sing dikendikake bapak menika kula mathuk, kula cocok. Lajeng kersanipun bapak nimbali dhateng putra-putra, kersanipun bapak nimbali dhateng anak-anak. Ning ngendikane bapak niku wis cocok. Kula nggih mathuk. Terus saniki anak-anak kadhawan menapa? Kula mboten badhe selak bebasanipun kadhawan minggah arga mlebet wonten ing seganten, kula mboten badhe selak. Bebasanipun kula kadhawan mlampah ingkang tebih, kula mboten badhe selak. Kaya apa, Gong? Kaya apa bebasane? Bebasan guru kencing berdiri, murid kencing berlari, ora pas. Kaya aku mau lho imbane mau lho. Kadhawan beto barang ngawrat. Sendika tentu kula becake, Pak. Mugi keparenga paring dawuh. Kula kadhawan menapa, Pak? Sendika ndederek. Awit napa sing digayuh bapak niku apik lan becik lan kagem kesejahteraanipun para kawula. Mila napa sing dikendikake bapak kula nderek. Nadyan Bagong bebasan kadhawuhan manjing tumangan kula sageh. Tumangan ki apa, Gong? Tumangan ki apa? Wajan. Lho, kleru to. Tumangan ki geni. Oh, nggih mboten sida, Pak. Kok mboten sida piye to kok mencra-mencri ora. Bebasan kadhawuhan manjing segara
Kula mboten badhe selak, nanging tetep wonten pinggir kemawon, Pak. Omongane iki ora tau gelem berkorban babar blas karo wong tuwa. Ya tak tampa kabeh kesaguhane. Ya mung aku tak kandha karo kowe ya, Tole. Nggih, kersanipun Bapak. Jebul nggonku bakal duwe gegayuhan bangun desa iki entuk kawigatening para dewa. Ketitik bapakmu entuk sasmita. Bapak pikantuk sasmita menapa? Kula aturi paring dawuh. Sasmitane kuwi tak anggap gampang. Ya gampang, yen tak anggap angel ya durung karuan iso digayuh. Sebabe napa, Pak? Sebabe dewa paring sasmita karo Semar. Nggonku bakal bangun desa kuwi itu muli dadi rancak nir ing Sambikala. Waton Karang Kadempel ki linenggahan pusaka 3 cacahe. Waduh. Pusaka 3 cacahe. Iya. Napa mawon pareng Bapak kula aturi paring dawuh? 1 Pustaka Jamus Kelima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Mandura ya kuwi Kyai Nenggala. Nah, saiki cah 3 ki sapa sing kira-kira arep ning Ngamarta, ning Ndarawati karo ning Mandura? Piye kok do meneng wae iki? Ane ndi reng kowe reng? Aku ya paling ora Ngamarta lah. Ndara Puntadewa ki piyayine Lembah Manah Handap Asor lila lair batin. Aku nyuwun Pustaka Jamus Lima Sada sediane Bapak. Tak aturake mesti sinuwun Puntadewa paring dawuh. Nala garing Pustaka Jamus Lima Sada tampanana. Langtuk gawe bali. Aku Ndarawati terus kowe karo Ndara Kresna rak rada akrab to? Heeh. Matur apa anane? Ndara Kresna kuwi ya piyayine ngerti karo labuhane Bapak. Mesti diparingke Nyo Petruk Sekar Wijaya Mulya gawanen aturna bapakmu. Menyara mayar. Sing ning Mandura, ha iki kira rada akrab karo Ndara Baladewa. Akrab dengkulmu kowe. Kerep gelut aku. Ya saora-orane sekali iki kowe ngisori Ndara Baladewa, Gong. Aja piye? Aku tak ning negara Ngamarta garing nang Mandura. Mergane aku iki wonge getapan to, Tru. Aku nek digetak wong iki emosiku tidak terkontrol. Oh, nek Ndara Baladewa sinuwun kula nyuwun Kyai Nenggala badhe dipun betahaken bapakne Semar. Kepiye? Berdagang jangan berdagang. Berdagang ora tata kok berdagang jangan berdagang. Berdagang ora tata panemane jajalan bagong kere gedhe bal 17. Semar arep nyilih Nenggala iki dapure bapakmu kaya ngapa? Aku sing ra iso kuat ngampet. Nek aku nganti emosi, geger ning Mandura. Monggo Baladewa iki bola-bali kalah karo aku. Wah, apa? Kono pas kertune elek kok. Oh. Perang kok tekan kowe ora. Heeh. Nek nganti engko aku gelut duel. Duel. Piye? Malah geger. Semar ora iso mbangun kayangan, malah aku nyirnake Nalendra. Waduh. Sing arep sirnake sapa? Prabu Baladewa. Ha kono nggawa Nenggala. Piye carane supaya ngrebut Nenggala? Wis iki disaguhi wae. Gareng ning Ngamarta aku ning Ndarawati kowe ning Mandura. Wis ngono kuwi rampung kok ndak malah kedawa-dawa lelakone. Perkara kowe engko caramu arep njaluk piye nek sinuwun Mandura kira-kira ora ngeparengake nesu. Kowe rak ndek keprigelan nyolong to, Gong. Kowe kok ngerti wae. Aku iki ming meneng tangga temaru ki nek kelangan mesti dituduh kowe kok. Ning aku iki ming meneng mergo kowe adikku. Berarti wis kondang wis. Bajigur iki. Oh dadi kondang ya. Kowe iki nyolong tangga dhewe ya tok colong kok. Ming TV. Ming TV. Salahe aku nek nang omah ndek TV kok ana dok bengok-bengok gayonge ra jamak. Nek arep melu nonton ditutup cendelane tak babah omahe. Ha wong ming nyolong kok tanggane tunggal tembok kuwi lho. Lho, ning Nenggala iki rak langsung kecekel. Oh, kowe iki ngayal senengane ora. Wis ning Mandura. Siap. Wani to? Wani. Bala-bala disuwun Nenggalane. Bagong ning tak jaluk ya Bagong. Cele piye? Piye? Goblok.
Tak jaluk aja gawe geger. Hah? Aja gawe geger. Ya ora janji, Pak. Mergo kowe ngerti to, aku ki wonge gampang nesu. Nek Ndara Baladewa engko alus, Bagong Nenggala Tampanono. Pancen Semar gedhe. Lelabuhan itu Prabu Baladewa. Mula Tampanono. Aku iki ketoke penak. Mesti tak tampani tur selesai dengan perdamaian. Ananging nek nganti Baladewa getak aku ki ora wong ora tau tahan digetak wong. Istilahnya aku ki ora tau mambu ditantang wong, Pak. Nek nganti ana sing nyuwara elek karo aku, wah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mandura mesta bumi angus. Sumbarmu iki lho. Kowe nek omong kaya ya kaya tenan-tenan. Kowe iki mung ijen arep bumi angus Mandura. Oh iki asli terus ora sembrono aku nek ngene iki ora dililani, Pak. Waton Nenggala tekan kene caramu piye aku manut. Sak karepmu. Asli tenan. Lahir batin, lahir batin. Ya, wis. Oke, pokoke aku mangkat. Nek kabeh katulis padha sarujuk, aku njaluk ndang do dilakoni. Ya. Sowana ning Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Bapak perlu pusaka 3 kuwi. Nek kowe iso ngaturake pancen anak sing bekti karo wong tuwa lan iso mujudake gegayuhane wong tuwa. Ning yen nganti kowe ora iso nggawa pusaka 3, anakku 3, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Gunane apa aku ngingu terwelu jerapah karo barongan. Ora kena dijagake. Ndi kongkon urung sida iki wis ngunekke terwelu ya. Ha iya, engko iya dikongkon urung sida wis ngunekke jerapah. Kowe apik, aku barongan. Ngerti tak klethak ndase Semar e. Gong-gong karo bapak kok kaya ngono to. Ha ngunekke wong sampenake dhewe ora. Bapakmu iki sing ngukir jiwa ragamu. Ora ana bapakmu kowe ora lahir ning jagat. Mulai yo do menyang. Yo, ayo dadi wong tuwa iki kemenangane ngono kuwi ya, Truk. Wong tuwa dele ember ning ngarep lawang kesandung dhewe ya. Sapa dele emberi? Monggo sing dele dheke dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah, Truk. Nek sing deleke wong liya sampar bapakne, dele ember cenangan. Pokoke ora kebeneran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu ya ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia, sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nek nganti tak dukani kok anakku goblok kaya bapakne, ya aja mulane aja. Men pinter, men tumangkar budine. Ngono. Lehmu arep mangkat sok kapan? Saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada kengsel, Pak. Kengsel piye? Niki nggen kula sekonten genduren Patanggon. Mula tak mangkat genduren sing mengkene pun rampung gendurenan kula tak mangkat teng Mandura. Sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak. Wong ngamuk niku nek ngelih ora iso gayeng pengamuke. Ya sakarepmu. Ngamuk kok ngelih ki ora fokus. Sing diamuk rugi engko. Iya sakarepmu Bagong. Sidemadaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten gumarenggeng pangandikanipun Lurah Semar tinampi ingkang putra ketiga Lurah Nala Gareng Petruk sumawana Lurah Bagong dados sakoling mangke kasarugeder njaba sami alok yen tono priagung kepareng rawuh wonten ing padukan Karang Kadempel wonten minggah madyaning pendhaping padukuran katingal nglongok madyaning padukuran nenggih Raden Wisanggeni Bambang Antasena Raden Gatotkaca, Raden Hanantaraja Datan Kantun, Raden Abimanyu tumrujug tanpa larapan karya cingak kang samya mulat.
butek sadulita mel pitike jago ora padha tarung prenjake ora padha ganter-ganter lah kok iki Karang Kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa putra-putra Pandhawa Nalagareng waduh Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu do rawuh nang Karang Kadempel. Wah, jan seneng ya reng delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glulgong pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Arep ngapa ya, Tru? Ambo. Engko gek gawe kisru ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyayine do tata krama kok. Timbali, Pak, wigatine apa? Iya, kowe do anteng dhisik nggih Pak ngestaken dawuh nggih, Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha, Kek. Syukur Ndara Antasena bekti kula tak tampa tiba padha-padha, Kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya Siwa Semar tak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Iya, Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena bekti kula, Den. Iya Nalagaring tak tampa. Iya, Nalagaring tak tampa. Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu bekti kula, Den. Iya Nalagaring tak tampa. Iya Nalagaring tak tampa. Ndara Antarja bekti kula, ya Nalagaring tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca bekti kula, Den. Ya Petruk tak tampa, ya tak tampa, Truk. Ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa, ya Petruk tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja kula ketun nggih, Den. Suwen, Truk. Tamune 5 bagekke kabeh. Ndak-ndake wektu. Bagong tak tampa bektiku tanpa anu pangestuku tanpa ana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku tanpa ana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung, Gong. Wis men wong ora urung ya mung pangestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Aja ngece nek pangestune putra-putra ya ana dayane. Ora mungkin. Dayan ana pangestune sugih wingi-wingi, Tru. Nyatane ya kere kaya ngene kok. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang boyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang boyong suman marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan Sasmita ingkang wis tak tampa, Kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen to watara 7 dina ingkang kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan. Karang Kadempel kene katon padhang jinglang, bareng tak titip priksa padhange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning Bale Wisma Karang Kadempel. Lah kok katon Kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendhapa mongko ora sak baene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening Kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar? Dudu perkara lampu nanging yang mbok pangku mau Sanghyang Candra, tegese Sanghyang Wulan. Dipangku dening Kakeke Semar. Malah katon aneh pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tanpa beda kaya sunar ingkang timbul saka raganing Kakekne Semar. Mula kang saka kuwi aku pengen nanjihake jane Kiyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen Sasmita ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upama ta Kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan. Muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau, Kek.
Rungokke kowe. Arep ming batur kaya ngene ning nek diempekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra. Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen diwujud disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskiteng esti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Terus nek Semar mangku Sang Hyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing diempekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ha coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa, Mir ora? Impen ki ana 3 lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi Titiyani, Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadorodase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumule jam 1-an kae aku mapan sare, Bagong. Oh, jam 2 aku ngimpi. Ha kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kowe. Gawe-gawe kowe. Ora ya ngerti kaya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk, Bagong. Jagone do kluruk kuwi tegese wis esuk, urung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok, ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk, Bagong. Dadi impen kuwi wancine ana tegese. Wo, Semar mangku Sang Hyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah, la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Deloken nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku wis nglakokke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire kok, Tru. Malah dibedhekke saiki iki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar ming bongan bangun. Nang ndi-ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumahan Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok bongan bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke tenan lho sing dibangun Semar ki. Ayo ben ya wong kersane kaya ngono. Ya dhewe ming kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngaten? Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka 3. Pusaka 3 apa? 1 Pustaka Jamus Klimasada, 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cing clemong saguh. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan, do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampeyan rawuh mriki ming ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbawa perkara mukti, munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampeyan kula kinten mung kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa, Ndara. Kacarian putra lamun kawekasan Eka Wisanggeni Maya. Wisanggeni Maya Wisnu Pradena ing yen mung bab perkara kuwi aku saguh mbantu kek. Saguh. Iki mboten enteng lho sampeyan kudu matur karo pepunden. Aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati. Matur karo Siwa Ndarawati.
bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo adikku wis ngrising ning Ndorowati, Mar. Mengke nek kang wa mboten maringake nek wakku Ndorowati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar, tak kira tak anggap Siwa Ndorowati kuwi ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik Garba Ruji. Siwa Semar, aku karo adiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada marang Siwa Kuntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen dikeparengake aku tak budal ning Mandura, ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ah niki Bagong sing selo. Kowe selo ta, Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe nang. Mbok ngomongi ngarep sik muni tiwas mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demeken bathuk ureng. Ngopo? Demeken to? Ah ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa no mriyang awake. Bagong ora gelem nderek Ndara Antarja tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkem memer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok usak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omong ki waton mecotot e. Karo anake kok tegele kaya ngono sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku terus ungris-ungrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditempleki potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sapenake dhewe. Sago ora. Nek ora sago ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ah wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajan. Lah ndelok wis pahit iki. Wah, wis cilaka iki. Nggih, nderek. Yo, mel aku ya, Bagong. Nggih, siap, oke. Ndara Antarja, aku engko ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh, ya pengen. Aku ki ambles terus nek ora tau bumi sing tak ambles. Bola bali ya ambles blas. Kira-kira ana kesempatan blas. Ning udu bumi, ya wis ora apa-apa, mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi? Iso. Asik. Wis duwe pengalaman anyar truk tak mangkat. Mugi-mugi sedaya sami rancak nggih Ndara. Dereng ngantos jemangkah sangganing Waraputra. Dumrajak tanpa larapan, rawuhing Begawan Durna. Nalika semanten akarya kagiat kang samya mulat nenggih, ki lho ora Nalagari Petruk Swara Bagong.